Ini sapinya, kaki-kaki besar, dia punya sungu, nggak dugul. Bokong semok iki sekitar umur sapine masku iki sekitar umur kurang lebih 7 bulan. Coba nanti perkembangannya saya liput lagi nanti. Jadi sementara pakannya ya mek suket kalanjono karo suket biasa ngarit iku, terus karo kawul. Urung mampu comboran. Iki lho Lur, sapine ngene iki. Wujude ngene iki. Wis barang yang ngene iki. Iki tukonan 17.750.000. Piye menurut jenengan iki sapi iki kelarangan apa ora? Apa memang ukur? Mari saiki regane bakalan yo mundak larang saiki. Ben taun harga kaya mundak anu kuwi. Iki lho sapine Lur. Sapine penak kutuk, mangane penak. Comboran ya penak. Sapine kutuk iki jenenge bejo iki sapine iki. Di perkembangannya engko tutuk engko tak liput. Sak wulan apa 2 bulan engko tak liput neh. Wis kandange iki biasa iki urung dicor iki kandange sik biasa. Tapi lantaine dicor kabeh. Iki sanding kebonan papringan iki. Alami iki tempatnya sejuk iki. Kayak kandang wedhus ya. Wih, geledekan nih. Ana kuwi. Yo dulur-dulur lek pengen tuku sapi bakalan atau sapi babon nyanggene Pak Regu Desa Bolorjo Kecamatan Ponggok Kabupaten Blitar. Nek kono menyediakan berbagai jenis bakalan dari bakalan semental, limusin, doro, semental, babon manak, babon anak-anak, babon meteng. Wis pokoke enek kono. Wis ora usah kuwatir, wis ora usah ado-ado ning pasar. Ini Pak Regu wis menyediakan berbagai macam sapi. Wis ngono kuwi. Perkenalkan, nama saya Heru, rumah saya Desa Darmojayan, Kecamatan Sengat, Kabupaten Blitar. Ya aja lali di subscribe, di komen, di share. Ya komen anu apa jenenge kuwi? Iki sik pelajaran ya di komen apa kurangane. Monggo kita belajar bareng-bareng tentang persapian, tentang jenis sapi, perkembangan sapi. Monggo di bareng-bareng kita belajar. Awake dhewe belajar, ojo sungkan-sungkan ngewehi saran, masukan, komentar.
Yes ngono kuwi lur. Wis ngono ae ya lur, disambung video sesuk neh, video liyane neh. Ya wis ngono ae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.